Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Yusuf ayat 41. Ya sahibai sijani amma akhadukuma fayaski rabbahu khamra. Fata'kulut tayru mir ra'sih wa ammal akharu fayuslabu fata'kulut tayru mir ra'sih. Qudiyal amrul ladzi fihi tastaftiyan. Qudiyal amrul ladzi fihi tastaftiyan. Allahumma arhamna bil Qur'an wa ja'alna imama wa nura wa huda wa rahma. Allahumma dzakirna minhuma nasina wa alimna minhuma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa ana an-nahar wa ja'alna hujjatan ya rabbal alamin. A'udzu billahi samil alim minasy syaithanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsi. Ya sahibai apa? Sobatku. Koncoku. Temanku. Kawanku. Apa nih? My friend. Masa ngono? Asi jeni apa? Penjara. Kok penjara sih? Ser.
Sel. Tahanan. Amma khaduma. Amma anapun akhaduma. Akhadukuma salah siji sira karo Payaski apa? Mongko ngombeni sabahat Rabbau ing apa Rabb? Masa ngombeni pangeran? Jeragane. Nanti jeragan. Bos. Rabbau ing bose. Jeragane khamron ing khamar. Ayat-ayat sadurunge nerangno nalikane Nabi Yusuf dilebokno penjara ana wong loro. Ya mlebu penjara. Lah salah satu ngipi, aku kok ngipi perasaku meres kurma. Apa meres? Khamer. Terus itu ngomong, aku kok ngipi perasaku nyunggi apa kubeyan nyunggi roti. Ya apa tafsire sampean tak delok kok wong sing pinter, wong sing resik, dudu wong jahat. Apa tafsirane iki? Jarene Nabi Yusuf, wah itu keahlianku itu. Nafsirkan mimpi. Mergo sampean ngipi meres khamer mene-mene sampean dibalekno maneh sebagai apa tugas mau sugih ngono ya. Dadi saking sugihe ngladeni ngombe ku ana dhewe, ngladeni mangan ana dhewe. Sing bagian ngesol sepatu nyerbeti sepatu ana dhewe, nyerbeti motor, ngumbah motor ana dhewe. Kabeh wis siap setiap saat. Dadi oleh sugih ngene iku mang sampe tangane kaya mau kemelawi. Mlebu motor iku dibukakno. Gari lungguh ngene tok. Kadang lungguh gak gelem njaluk digendong. Lala kok lumpuh tapi duit akeh. Terus wa amal akhir lan apa bang? Wa amal akhir lan anapun kang liya fayus labu. Asal katai salib, apa salib? Salib, ngerti di salib? Ya apa? Di penteng dari cagak, paku tangane, di salib. Payu selabu monggo di sapa? Akhir. Fatakul asal katai akala apa kala? Mangan. Fatakul monggo mangan apa atairu? Manuk udah. Mirasihi min saking rasihi kok sirah aja apa? Das mirasihi saking kepala apa nih?
Lah sing liya jare ngipi apa nyunggi roti kok dipangan manuk. Lah engko mari ngono sampean disalib terus dipangan manuk ndase iku. Manuk pemakan daging ku sapa? Manuk apa? Kakak. Mau daging ta? Elang, Pak. Elang, Pak. Jadi duduk sembarang daging. Bangkai. Ana kan burung memakan bangkai. Apa? Bangkai. Tahu muga? Mana apa? Niku lho, Pak. Niku supe. Niku. Dadi ana manuk sing pemakan bangkai. Lah iku jarak berapa ratus meter iku seru ndek kono ana apa? Bangkai. Nek sampean delok di YouTube kan ana burung kondor. Iku mangan bangkai. Jadi disalib setelah melakukan persidangan bersalah akhirnya disalib dipangan manuk. Dadi kanca loro niku mang sing situ apa mang dibalekno tugase sebagai pelayan minumane raja sing situke disalib. Dia dihukumi apal amru apa amru perkara alladzi kang fi dalem iku taftiyani asal katae fataya. Jadi fatwa apa fatwa? Taftiyani jaluk fatwa. Tiyani loro taftiyani jaluk fatwa sira karo ni ingsun. Yaiku jawabane pertanyaane wong loro iku. Aku kok ngipi prasaku meres kurma, meres khamer. Oh, sampean meneh-meneh dibalik namane tugase sampean dadi peladene raja. Sing situ aku kok ngipi prasaku lu nyunggi roti terus dipangan manuk. Oh, sampean meneh disalib. Terus sampean dipangan manuk. Ngene iku perkarane wis ditentokno. Iku sing sampean njaluk fatwa, njaluk penjelasan. Jadi ngono iku termasuk ero barang gaib apa ta ya apa? Kan durung kejadian niku. Ya apa ngono iku? Weruh sadurunge winara. Apa ta memang ada berita yang awal yang disampaikan sebagai pertanda? Apa ta iku takdir? Ya apa miturut sampean? Ayo Wil. Ya Wil.
Duh, fair. Ya apa pendapat sampean? Saya sama jenenge sampean lali ya. Maris. Aris. Hah? Piye pendapat sampean? Masa ganti pendapat? Ayatnya mengatakan seperti itu. Menurut pendapat sampean ya apa? Baik. Kebaik. Apa tak memang takdir itu sudah terkabarkan sebelumnya? Baik. Ini kan termasuk barang gaib iku, wong guru kejadian kok. Padahal gak ana sing ngeru barang gaib kejaba Allah. Kejaba orang-orang yang dikehendaki oleh Allah. Berarti kita termasuk kehendak Allah, ngono. Ayat sak durunge ayat 60 ndi Mang? Inil hukmu illa lillah, karena hukum kejaba milik Allah. Jadi memang ada kabar pendahuluan tentang hal yang gaib, termasuk iku mau. Jadi saat durunge kejadian wis ana tanda-tanda. Winginane bulan Ramadan iku gerhana 2 kali. Ya kan? Di awal bulan gerhana bulan, di tengah bulan gerhana bulan mana? Iku apa tanda-tanda ya? Tandane apa? Fenomena alam. Dan memang perputaran bumi, matahari, bulan iki mempengaruhi nanggane menungso. Apa bulan kan mengandung magnet, bumi mengandung magnet, matahari mengandung magnet. Lah iki mempengaruhi tindak tanduk manusia, tingkah laku manusia. Lah terus ana kejadian apa? Sing paling gempar, gede, dahsyat perang. Terbunuhnya Presiden Iran. Mulane zamane apa jenenge sadurunge Islam, peramal bintang iki iso ndelok iki bakal ana kejadian ngene, iki bakal ana kejadian ngene. Termasuk bahwa kejadian ketika Nabi Muhammad lahir, iku ndelok ini ada seorang nabi yang lahir. Wis ada tanda-tanda. Nah, darane apa? Astrologi, ilmu perbintangan. Seje karo astronomi. Nah, astrologi ramalan bintang. Nah, astronomi ana hitungane. Tanggal sakmene, bulan sakmene, jam sakmene terjadi gerhana matahari, gerhana bulan. Iku ilmune astronomi. Tapi kok nek ketemu bintang ngene karo iki kok kejadiane ngene, jenenge astrologi. Biyen aku sekolah SMA, nah ana majalah Femina, majalah sing dijujuk apa? Ramalan bintang. Engko ana kasus ngene, rezekimu gede anu ngono.
Berarti apa? Jadi mimpi itu termasuk apa? Pemberitahuan awal sebelum kejadian. Saya di sini ada pertanyaan. Karena tangan. Sekian kaji kita, semoga memberikan kefahaman kepada kita, amin. Allahumma faqina fiddin, Allahumma faqina fiddin, Allahumma faqina fiddin. Ya pagi hari. Allahumma orang tua Rabbi firli Sayyidil istighfar Allahumma rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu wa aqulu laka bi ni'matika alayya wa aqulu bi dhanbi wa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Antivirus Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa alihi washabihi ajmain. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina sabbit aqdamana wansirna 'alal qaumil kafirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman wa taj'al fi qulubina ghillal ladziina amanu rabbana innaka ghafurur rahim. Rabbana ighfir lil muslimin wal muslimat wal minal ahya'i minhum wal amwat. Rabbana afriq 'alaina sabra sabbit aqdamana wansirna 'alal qaumil kafirin. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurratan waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kafaratul majlis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.